Monggo. Pesene nenek bagina yo sing rata. Sapa sing nakal uripe bakal sangsara. Tembe mburi nemoni cilaka. Nek ndelok ngetan bangunane ketok merajalela. Megah-megah bangunane. Belum tentu untuk anak cucu kita. Akeh wong Jawa sing uripe susah payah. Yen oleh duwe akeh digawe poya-poya. Duwike akeh moro seneng sik dibuka. Wah, Ngombene tuwak guyune laka-laka. Kok gak nyebut wong wis anak-anak. Mulih teko moro seneng mlakune ngliyak-ngliyak. Teko moro seneng sik duwe lagak sumbung karo kancane sik gak gelem rukun. Melakune kaya wong tukang direktur bareng duwi entek pikirane bingung. Duwi entek saiki sapa ndok nggone warung. Ditakoni kancane jare pikirane bingung. Digawe mlaku-mlakune lontang-lantung. Digawe lungguh kok kaya wong ketun. Sapa no warung warunge Bapak Erwan. oh ngarepe omahku iku warunge. Ngombene kopi surya mangan jajan. Iya. Lungguh warung sedina muput gak bayar-bayar. Bareng ngomong entekku sakmene lebokno catetan. Bon. Mula Pak Erwan saben dina gegeran. Bojone wis ngerti nek buku kebak utangan. Aku nyambut gawe ngene iki Pak yo duwe silian sampai tak rewangi utang duwe mekar. Mula Pak Erwan saiki pikirane wis gak sabar. Aku buka warung sing teko bagean utang. Tinimbang aku buka warung ben dina gegeran. Bareng warung tak tutup munine pateng glodar. Panjenengan sing gebacurku yo arek-arek lho, Pak. Iya. Wong yo nang warung aku kenek. Iya. Tapi wong nang warung ngombe kopi. Utang gak apa-apa. Tapi yo iku kok utang saiki. Oh, 3 dina moro nang warunge Pak Erwan. Sampai nyaur, Pak. Aku duwe utang
wingi 10.000, sampai saiki 5.000 dadi 15. Dadi yo sing warung lu rek balak-balik utang 3 dina gak moro-moro. Apa suwe-suwe gak bangkrut lah warunge Pak Irwan iku. Kan ana Bang Mekar Pak Kasdi. Lah iya yo sakno ngono lho, Pak. Nek dari aku sakno. Wong padha golek pangan. Padene Pak Irwan ku wong paling sabar, Pak. Ya wis ta, nek gak duwe ya ngebon utang gak apa-apa. Lah nek diatur kaya ngono kaya Pak Irwan iku ya apa ngono lho, Pak? Utang. Naurane gak ono. Lho. Wis. Nek tak rasa-rasakno koyo apa. Pancen zaman saiki iki lho, Pak. Wis. Ojo ngene jamane tahun tambah tahun. Pancene nek dihitung ku pancen dhuwitku rawan, Pak. Iya. Dhuwitku rawan. Saiki yo akeh wong geger perkara dhuwit. Yo. Wingi kok tak takoni sing teko kedul. Yu ono apa kok gegeran yu? Mbah. Kalau dowetan kulo gegeran perkara ngedum warisan gak padha jare. Masalah. Sing endi yu? Yo kaya ngono lho dowetan. Takon sing endi. Pengen delok dhewe kono. Lah yo ditakoni wong kok ngamuk yu sampean yo gak ngamuk. Wong takon perkara ngedum warisan gak padha. Dadi ku ya bener anu Pak. Iki lho, Haji Bungu Umairama itu. Haji Umairama. Ciptaane ku wadah masalah menggilan. Iki lho, ndok rupiah. Sik, wis. Sering Sik, hop. Wis, praise. Engko mari nyanyi gem. Delon gem. Sering karena rupiah itu